Berat, Piye neh? kowe jeraganku to. Oh, terus Aku kamu ini- piye? Tahun iki ku kena efisiensi anggaran, Bro. Efisiensi apa? Ya, dhewe ku mangan turu rokok kena efisiensi. intine ngene, Bro. Aku njaluk undang-undangan bayaran. Wis kuwi. Sing to, Tris, pikiran dhewe. Pikiran dhisik maksudku ya. Pakmu ngerti dhewe nek aku ya nganggur. Meskipun jelajamu iki ya nganggur. Loro peksa. Udah bayaran. Tapi bayaranmu meneh apa sik kubunak kok ndamban. Masa. Ora kaya aku. Masa kowe iki ngerjane wong terus aku dhewe iki nganggur. Oh, makane iku aku butuh awakmu. Kamu kan nganggur. Iya, Aku kan yo nganggur. iya. Nganggur yo butuh kanca sing nganggur. Dadi nek wong loro nganggur ngono ku enak. Awake dhewe iso guyon, iso ngobrol ya. Enak to ngene iki. Piye? Angen-angen tak apik. Ngene, Bro. Iki tak angen-angen ya, tak timbang-timbang ya. Piye? Aku kate golek kerja sampingan, Bro. Kerja sampingan apa alame kaya ngene iki lho. Ekonomi sulit. Ekonomi angel. Aku duwe concongan kerjaan, Bro. Apik iki, Bro. Apa kuwi? Jambret, Apa? jambret. Pikir nek. Jambret ya. Iya. Negara ki wong larang. Roh, Agama pasti paham, ora oleh nek jambret kuwi. paham. Ketiga merugikan orang lain. Roh, Sing nomor 4 itu kok resiko. Banyak awakmu kecekel. Ya nek cekel polisi terus dilebokne penjara. Lah nek dimasak wong sampai kowe cacat. Kaya sing penting iku strategi, Bro. Nambet gawe iki strategi. jambret kok nggih strategi. Waduh. Kasus ndok kula jambret iku strategi, Bro. Strategine piye? Saiki aku jambret. Diam. Del, Set. Duber. duper. Aku ada tiba, Bro. Jambret. Ada tiba. Dat terluka aku, Bro. Yo, Kasus mlebu polisi, Bro. luka mlebu polisi. Belum set. Aku terluka, ya, Bro. Terus Lah aku oleh ganti rugi to. Terluka aku diuber-uber. Aku tidak menjadi tersangka, Bro. kamu kok ganti rugi? Untuk ganti rugi oleh bahan jambretan. Oleh loro, Bro, Sing aku nguber-nguber malah iso. terdakwa. Oh, ngono piye? Lha iku menjadi peluang bisnis yang bagus, Bro. Jadi peluang ya. Peluang, Bro. Iya bener. Ini peluang sing gosok ngutek gitu. Marek pikirannya.